Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten nih? Mbuh, Ora kenal loh. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lunget. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mamuni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep dlentrekke liyane mesti. Ora tak dlentrekke. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. So ning daerah wetan nang ngrimune arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton. Wow, Mbak Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Kaya kowe, lah kowe iki ora ngerti kok.